Hah? Thank you.
Pol mau jalan. Kok enggak munting-munting. Gugup ben enggak? Nguri. Nguri. Kapan oleh mancing prawis biar? Lah mau cuma iki. Lah mak nang omah takoni eruh kanan. Lah aku turu. Nah dure. Kok lu nontekno? Kayak dilon kae sasang sing kae engko. Pan teyan. Ketara di. Keto, Pak. Keto iki. Bu pen-penan ben oleng. Hah? Kok malah ora oleng. Halo. Cocol. Halo, culai kok gak.